Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dek Rafa salam ger. Yeah. Dek tawa ketawa dianya. Manohara so imalos. Glowing let them. Glowing mak e yo yo gak le mak e kok tetep glowing yo. Wis pokoke Dek Damis golek sarapan tapi sarapane yo ngono mau ger. Damis tandum lo ayo ger yo. Lek Damis andum sego pecel lenggone babi. Tunggu ya, Dek Rafa ya. Lah Dek Rafa tajak ben pinter sok ben ngerti mae. Nek ben roh susah senange wong tuwa. Dadi yo dijak. Apa ngubris, apa jengking, apa apa, tadi diduduh no ngger yo. Jadi diduduh no dari dini. Oke, tunggu. Ayo. Tunggu ya. Lek Damis bakal bagi sarapan sega pecel. Dadah. Dek Rafa ngeplok. Oke. Tunggu. Ya. Ki monyo ape andem sege sarapan karo baca plek. Oke, monyo nek matan wis ganteng ora kaya ulo ki. Ki ndamek le. Sing karo kono. Ayo, ndadem mek sarapan. Sandum sarapan Mbah Japlek. Oke. Kowe ndamek le satu lek kene. Hei. Sarapan. Ndarana ya rana mlaku rana. Kene saya tak gawane ne. Ayo, gurne saya tak gawane. Apot. Yo, dah kene. Saya tak gawane gurine to. Misalnya nyo, saya pengen nak kena nyo. Ayo. Ayo. Kan Mbak Wakal. Ya wis, karep kowe. Wis karek kowe. Arek mumet mikir anu aku. Mikir Pak. Iya wis ta ayo ndang, budal. Ora usah ngejak gelut kowe. Didelok permisa kayak ngejak gelut ya gak? Iya gak? Eh kok sing mau kok sarapan ora? Kuat ke sarapan para paut. Wes borane ya. Wes raning ya. Oh, iwas motore dipakai. Wes ben ndung karo pecah motoran ya, tak syuting bakat. Kape. Wes ta beres. Pak Em. Kula sripa kei. Sarapan. Syuting ya. Ya. Eh, dapangan. Piye rasane ambok sing iki? Hah? Rasane piye? Guae. Padha piye? Enak. Oh, go pecel. Arga dile arga. Kala lek Mbak Jarni kene, kene Mbak yo. Nyalo. Apa? Sega. Nyalo. Rene. Eh, Mbah. Celuk Rena rene kok bolak-balik. Kayak iya para adanya, hei. Wes, ya wes. Abah karpen ke? Ya Allah. Ya lo, Sri? Wes, demo, mai wes. Wes, di pai di. Wes, ya wes ya. Ya iya le, ya. Satu, mek satu ke, bah caplek lah. Monyo, antum, monyo ke, cap bagus ke. Nela Rene. Sarapan. Wah, ya para. Wes, ya wes. Celuk mah ya wes. Ayo. Sing kelebrak-kleb ya wes. Kote, nek sarapan. Makasih. Yo. Kan belum kan balung kan.
Sarapan? Iya lah, ya matur nuwun. Iya. Rezeki akeh. Iya, anak piromu, Cok? Loro. Ayo jakei, Pak. Sarapan. Matur nuwun. Sarapan. Iya, wis. Iya. Aja mbok syuting kok aku. Enggak, ora nyuting kowe. Anu pergi aku ndel-ndelan. Klebu rono. Ora nyuting kowe, nyuting Mbah Jabrik. Iya. Iya. Ayo bagi-bagi le. Ye. Oke, oke. Sarapan. Ya kan bale, bae. Oke, bye. Yan. Yo. Yan. Klo, anak nanti mau. Sa. Sa. Klo, sarapan klo, yo. Oke, bye. Sarapannya. Yo, oke, bye. Sudah sarapan dah. Sarapan. Yo. Oke, bye. Amdi. Bae, anakku kayak dolan. Oke. Sudah. Bae ke Banang kayak itu. Banang, Banang. Kaisa. Eh, bae, kok ya para? Bae. Ya sarapan sih. Ya nya lo. Sarapan. Dah. Dah itu. Ke Pak No, Mbak Mimin, Pak No, Pak No. Pak E, Pak No, Pak No. Ya, yo. Ya. Besar kan. Besar sarapan. Yo. Dia nak anakku jalan. Yo. Yo. Oke, sarapan. Yo, udah sarapan. Iya, Mbak. Oke. Belum. Anak meso? Allah padha. Wis ya, kae dhuwur, kae dhuwur. Ijak do turu. Sekarang babi, dulur wedok. Uman ku Mbak Se. Ayo. Pak, lepar ka lu. Lepar. Kasa. Oh. Lu payu disoteng wak, gubeg wak pencret. Ayo juting mau yo Mbak yo. Bae mati. Abang dia Agung. Sah, kelas cipok dong. Eh, loro. Ino lah Agung di Agung Pak tukang kae aku rene oke nggih lah aku rauman wis dibagi ayam iki monyo bagi-bagi ning gone mboke kono oke sarapan bae wis sak brayate ndekne engko pake karo tukange dingengi wis menae iki ben iso teng sore munyu bagus jane jalannya Yes, I like it.
Mama sarapan sih. Iba mas. Mama sarapan sih. Si aku tak badon. Apa budon? Kudu sarapan. Sarapan sih. Sarapan apa ini? Sarapan lu. Sarapan. Kalau mau. Enggak mana bapak apa ibu em? Gagal. Mana bapak em apa ibu em? Oh ya wis. Kok. Aku ini sih. Nah, sarapan. Terima kasih, Mbak. Sarapan, Dek. Dek, sarapan. Jak kowe ketok iki, Dek. Kowe ketok. Engko kowe dilebokne ning YouTube. Iki lho saya mana mama, Za. Dikasih. Dik, mana mama? Sarapan. Kasih. Mana mama? Iki lho sarapan gratis. Dan ke sarapan gratis. Ani, ani celok kali. Sarapan gratis. Bangun. Bah. Bah, omongan dong. Apa aja menang-menang kau bisu anyo. Lah kowe ya yo. Makanan ratu. Makanan ratu. Ratuku. Iya, guys, wangi teko. Aku mbok soteng le, sarapan. Makasih, makasih. Anune. Sarapan. Sarapan ya. Pinter pino. Makasih, makasih ya. Makasih no pino. Ya, aku gak kok kayak yo. Nanti mangarapa gak melok. Ya, bubuk mau tak nyanyi tak kayak gini. Kalau Tin, Mbak Tin, Mak gagut toh, sarapan bora, Mak. Mbak Ani sarapan, karo anu. Sarapan. Nah, karo belum. Menggerok, kita aku nuteng uang. Makasih. Pangan, guys. Nang enak apa ora nang? Enak. Wis. Pangan, guys. Nang enak apa ora nang? Ki batare bocor. Tak pateni. Heh. Eh, Mbah. Sarapan ya. Makasih. Kuwi dong meh no sik Bu Am. Nggih. Ora rene neh. Tak kuwi regawe. Tak ti. Ya kita dhewe makasih ya. Apa? Ini guys rajanya teko. Makasih ya. Makasih ya. Ora geger ora ana yo. Wes,
cukup sama nih. Wes, patani dhisik. Patani dhisik sarapan lek badan, Mas. Artis 5.000. Artis 5.000. Lah muda lah. Muda, yo. Berarti orang muda ki medun. Medun. Muda 2000, muda 3000. Bagekno pake monyo nggo sarapan. Alah bayan. Omongne. Cak gendut dadakan. Gelut ya, gelut ya, gelut. Kau mau man? Lo, kok iso urung iki piye? Mun ndelik nang ndi? Ayo. Urung muni ngono iki. Wes, jebrak. Wes ndang. Bapak emonyo. Dikasih ya. Dadi yo andum yo tukang yo dikeki rusakno. Iki le yo cek ngono ngir petor-petor nunggu ya. Oh. Ora dhewe dadi yo kaya ndek kae kok. Petor. Wes dadi pangan. Iki tukange yo di yo dibagi. Kok terus ora dibagi. Wes dadi pangan. Serak nyemer. Apa nyu? Wes masalah merga iki engko ae kok. Lah cocok ae yo gak. Mister ini akhir nek lunyu golek japek cep anu malah keplese mah babar pisan. Kabeh-kabeh kok dikerame kabeh. Wes. Iki kacang aja dipangan kok sambele. Alah, wong angel tuturane kok. Rasa bayar. Gratis, guys. Ratu ala. Apa yo ra umbas kae. Mboten tumbas. Kok pecel. Mbah caplik yo mulu-mulu ngene iki, kandarane yo angel kok. Nak, apa yang kau kira nak? Sekop pecel mau terima, 2500. Kayak manso kere. Enak mie, enak tempe nih, lu yo, jadi nih. Cucu kan bapa? Kamar ibu lah, uang ibu cucu kakean pola. Pelinteng ae lak wis. Iya, ngerakan pola lala pelinteng ae. Kowe mulu-mulu ngono lah terusan. Oh. Nah. Nah, wis rong dino ra sarapan. Bayani kok kaya ula kowe. Es ker ker ker. Yo. Pino, kowe ndak sarapan? Sarapan yo. Kak iso yo ya apa murah-murah. Nek nek cilik pak kok biasa. Jadi monyo setiap konten tak jak ben pinter. Nek pinter so ben dadi dok. Terlabu. Dok dadi apa le? Pengen nyopir pesawat. Yo, dadi jeneng elit pok. Pilot. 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 Yes. Sarapan pernah? Aku mau sarapan hari ini. Sarapan? Suara kue? Wes, ape kamera nih? Ape? Wes cuma kita ya. Tapi aku melaku kau nol ngajak sekong ini di rumah to. Sudah nol, jadi. Oh, ini oh, lumpiane telu, lawoi telu. Oh ya, wes nyana ya, ger ya? Ditunggu lek jam makan. Insyaallah muga-muga iso penutupan anak-anak kita panjang umur. Jadi ini Yesus ya, guys, semua dinungo mukung kawan sak waras kabeh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kemes sarapan lo, kayak kelinci sarapan. Rene tambahan lo, kolek badame ora mangan, kok ditekok nonen, badame ora mangan. Sikone padha wae. Go pecel. Ngomong sini. Pak, terus mau nanya ya.